mene Mas Lawong kudu tak kontrol. Ngopo sih? Pekaran nedi. Akrep dolan. Neng masjid sik salat. Kuwi, Dik. Ramanut. Yo yo lah. Tembun saka kolong mambu entong monggo sami kondor weteng kula sampun kotong enak-enak nek tang desa nyanyi mbok sing apik sing keren ngono lho. Eh, rasa gembranggang kowe rene ya tak omongi. Ngapa? Kowe iki aja ngece lagu iki mau. Kowe ngerti ora? Lagu iki mau warisane leluhur. Warisane yo tipi pokoke kas ngono kok. Mengaku kaya ngono. Kowe aja kaya ngono kuwi. Lagu iki mau enek artine. Artine apa nih? Rungokno. Monggo sami kondur weteng kula sampun kotok enak-enak. Ih, kowe luwe ta? Ora ya. Iya, heeh. Iya, heeh. Mbak Nuri, ame nanti mbak? Arep ning warung dek, dikongkon mbokku. Kok dikongkon terus toh mbak? Lah piye toh dek, nek gak mangkat gak dicadong mbokku. Anak yang bergaji dengan orang tua, pasti disayang Allah. Ayo jajan nggone Bunita yuk. Lar tuku apa? Yen aku meh tuku permen karo panganan. Nek aku arep tuku apa ya? Aku tuku permen mbek roti ae lah. Ya wis ya. Ya. Tumbes bu. Ya, nduk dhewe. Weh, arep ngapa ri? Aku arep tuku, Mbak. Mosok sing iso tuku mung kowe tok. Mayu, Mbak, nduk. Bu, tumbes bu. Minyak goreng 2 liter, kecap 2, roti 15, mie 5, gula 3 kilo. Kowe tak dengaren, belanja akeh men. Iya, Mbak, aku dikongkon mbokku, engko sore menggo arisan. Utang mesti. Oga, Mbak, welenge mbokku bon. Oh ya Nuri jadi.